biasane lho nek tanggapan reokan. Lah perkarane apa? Gendakane melu iki. Wapal aku kowe iki. Lha ngene piye? Gendakmu melu to? Udu kok gendakanku. Lah apa? Ngarepe kuru-kuru kono tak gawe gajah bantal mergo awake lebu. Kowe iki Wes. Wonge guyu lho. nyapa? Pertamina medun enggak medun. Kowe iki kok teko Pertamina barang kok. Tangki. Tangki apa? Kowe iki baca ngono. Tangki. Tangki iki maksude weteng Lagu kutang-kutang lho. aku iki ora seneng lho karo kowe iki jane iki. Lagu tali kotang lho. Aja ngono kuwi kok ngrembug kaya ngono kuwi yo. Ya. Pak wong nek kene iki adewe ditimbali wonten desa pundi niki? Bandar Alim. Bandar Alim ki ora umum lho nggih. Ora umum. Nekane kenthong pungge nanggap reok regenge kaya ngene iki alhamdulillah dalam rangka peresmian listrik sibel menika alhamdulillah sampun. Lah. Rewet kene ngresmene sibel. Heeh. Lah kowe ora oleh balik. Lha nyapa? Kowe gawe tumbal ben strom gas ngono. Oke aku. Iki kocok. Lah apa? Wong sibel kok. Diacane reok iki kocok. Lah yo ngadeg ning kene pikir kuwi nek acara iki acara apa to? Menika acara yang resmi terap yo. Kowe iki kok kulino jeblas. Halal bihalal pemuda putih Bandara. Bandar Alim apa jenenge Cina-Cina. Daerah Cina. Boleh. Pemuda iki putih kabeh. Sing putih gerung loro tok. Liyan iki ireng ya kok Cina. Kowe iki yo aja ngono. Ala ketua kacamata iki. Apa Cina? Apa Cina? Lah pimpinan Cina kuwi. Ora kok jenenge Cina. Apa ta jenenge apa ta, Nggih? Cina iki cinta tanpa ditolak. Cin. Cina cinta tanpa ditolak sak telepon. Cinta tanpa ditolak, cinta tanpa ditolak karo masyarakat. No. No iki nombok selalu. Ketua RW iki nombok itu. Tombok ngono karep. Yo, Jenenge apa ta sinomane apa? JJS. DDS ki jalan-jalan sore. Lah iki JJS. Kaya pakmu karo mbokmu nek ben sore ning Bantar Angin kuwi DDS. Saya bapak karo buku semper. Bapak delok. Lah kowe kuwi kok jeblesmu ae. JCC. JCC. Napa nih kamu? Jalan-jalan Cina. Jarak Cina Club. Ngono andenmu arep tanggapan rene munimu acarane komunitas mobil. Pakai tulisane klub. Kowe iki lho, ngleding kowe iki. Wong iki acara pemuda iki deloken ta kaya ngene iki. Pemuda iki nom. Lah tua yo. Pemuda ke iso nekakne kenthong pungge jadil mening-mening rombongan reok apik. Lah kuwi lak pemuda sing istimewa. Istimewa. Kase ora kok ditilep dhewe dige poya-poya dhewe ning dige regene nglumpune masyarakat Bandar Angin. Tepuk tangan buat pemuda JCC. Apik iki. Lah iki bakaran iki sinomane seneng karo budaya. Lah iya to lha wingi nyatane apa ki sigrak terampil cekatan kabeh sinomane adewe teko soto ya mudhun. Terampil apa? Wedang orang diombe luntur nek. Begin bawa jelas ngono kuwi lho. Nyapa? Diundur ki selak kaya ki wedange wis adem. Lah tambah sak seruput. Terus saya mas tak londur. Al jangkrik. Kowe iki kok kulino jeblas ngono kuwi. Oke. Pemuda kompak ki ya pemuda JCC iki. Muga-muga pemuda JCC dadosa barometer pemuda-pemuda desa yang lain. Allahumma amin. Masyarakat Bandar Alim rezekine lancar Allahumma amin. Masyarakat Bandar Alim sehat selalu Allahumma amin. Sesuk nanggap dhewe Allahumma Amin apa rong tahun karo nanggap. Senenge kok duwe putu ngono nanggap. yo paling ngendak genti dongane to wong Mbah Lurah menika kira apa nggih? Mbah Lurah. Lurah. Nggih Mbah Lurah, Bandar Angin. Siap, Pak. Saya selalu. Lagi kagok baluran dong.
Rapalnya apa? Ora elek Balura iki luar biasa. Luar biasa. Jadi kalau masyarakat enak undangan apa iki teko. Teko Ning klerune siji. nyapa? Pemuda nang gabret Balura apa? Iya. Iki kok teko kono ki lho. Lara cuk natap lah. Balura ki urusane oke. Oke ya brek. Kok ngono lho iki. Pemuda nang gabret kok. Bah. Nggih. Dia nyapa iki bocok. Nggih. Bagi aku ra seneng lho ngono kuwi iki. Semori seket-seket ora metu kok. Iki bocah iki urip jeblas. Balura sama sih, Pak? Sama Suyanto. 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 Kok beda iki nyapa kocok kok iki? Utak mikir. Sukarela menghadapi masyarakat, tidak pernah membanding-bandingkan. Enek acara apa? Iki lho nyok. Masyarakat iki lho nyok. Pemuda gak acara iki lho nyok. Dari ning ganongan. Moh. Kowe iki bocok ngono. Eran. Gitu. Suyanto. Toh. Orang matamu. Loro matamu. Suyanto. Yan, yakino lek dadi lurah iki kudu iso milah-milah aja sampe beda-bedakno. Oh lah ya kuwi apik. Dadi kabeh iki disengkuyung enom cilik, tuwek, gedhi, kuwi dadi siji. Nyatane bocah cilik-cilik, ibu-ibu, bapak-bapak ya rumah dadi siji ning kene. Oke, apik. Toto kromono ya apik, tidak pernah apa ya iki mleburine mah ya Mas seneng Mas Boge monggo. Oh iya. Dadi karo sapa yang mbok sanduwe ning tuwek, mbok ana seneng, ya tetep ngaru-ngaru. Belajar kuwi apik ya paling tak disalimi to Balura. Kok malah pitung. Beto ya disapa to Balura marorono. Aku bocah iki ora seneng enek wong tuwek kok ngono Balura. Sehat selalu nggih Balura nggih. Alhamdulillah. Monggo Pak nggih monggo. Alhamdulillah. Ale. Alhamdulillah. Pak. Tuh. Pak. Kacang karo telo. Iki le aku ora nyangoni kowe artekno kendung iki. Piye? Wingi welinge Balura omong welinge piye? wong kaya rezeki ora kok duit tok. Tutur pitutur iku ora dungu tok. Ning apa-apa sing ning kene iki enek ya diartekne. Kendung jenengan kengken Mas. Bang lantekne telo karo kacang. Kacang, Oh, Balura. telo. Seret bongko. Kowe bocah ngono. Kowe kerja kulino jeblas ngono. Aku ya apa utek ini. Kok mau ora omong kat mau ki nyapa Balura. Tongane yo. Alhamdulillah masyaallah bismillahirrahmanirrahim. Telo kuwi saka tembung T karo lo. Lah sing ngomong V karo B iki lho. Kowe iki bocah jeblas. Lah lek T karo lo iki kabeh karo lek B karo F lho sing angel. T iki saka tembung TE. Tetep nyempo. Tetep manunggal nyawiji nglumpukne masyarakate apa ora keliya jiwa ragane kuwi dingge masyarakat Bandaralin. Telo dipangan. Kuwi Balura. Dipangan teloe emang pesen kita dipangan. Lo, Luman. Mbok ngono. Lu iki aneh sapa to melu? Aneh bandi. Aneh kok ini di sini. Lo, Lo.
dadi warga masyarakat ingkang sakinah mawaddah warahmah nyatane ya anake sami banding. Iya. Ini dongamu ki eleh. Ya kok elek iki. Baluran nuntun wong desa apa semper karo desa. Tuntun maksudnya ki apa? Maksudnya Mbak Lurah. Apa tuwa sak desa tuntun mlaku ning ngene kabeh. Ora ngono Mbak Lurah iki kepala tokoh masyarakat. Oh kepala dhewe awake dhewe. Kowe iki jebles ngono kuwi lho. Ya. Kepala tokoh masyarakat ki sing dituwekne ning desa iki. Lah kok ora tekan baluran itu, Mas? Ya tekan desa gawa tekan nyampe cengalmu kuwi. Kalau jebles ae. Kacang. Kacang kuwi wit kowe iki aja kok cangkem. Lah pendak dino lho wit kok ndedheki ae kok. Wis apa ini? Mbak Lurah 50. 100 angel kok. Ora, Mbak, guyon, Mbak. Guyon, kula iki guyon, Mbak. Oh, gembore nek kantonge lho. Gembore gare kantonge. Mbak Lurah, pancen bijaksana. Bijaksana yen ngalir kono. Ora, bulan. Bulan, Pak. Iki bulan nek gadel marang gono sampe ning gane iki kaya digarap. Apik iki? Apik lho. Aku pengen sing iki lho, irunge mancung iki. Iki cara lagu Roma iki. Sing irunge mancung. Yo, Bang Ari lho ketua Sinoman. ora kok mancung ya. Apa? Lambene ngisor. Yo apa kok? Aku pengen iki, Mbak. Iki pemain son ya, sama Ica kok. Caloci. Ica Celo. Caloci. Ngapa lagi? Aku yang rapi. Tangan sing rapi, tangan sing oh coba kene iki. Aku 100 ya ben. ora muni ya ben. Lah taduane lele. Oleh 100 ya. Lah ini multi talent, cangkem trompet iso, ngempul iso, kendang iso. Menang. Lele. Ora apa-apa. Ben kuda dhewe tak ben aja kok aku. Udah gasmu kuwi karo aku, Cuk. Aku selalu tak bolong nggih lambe. Aku sing nabuhi. Aku wis wis. Berarti No, wis aku. iki sing satu sapa? Ayo. Sing satu sapa? Ayo. Sing satu sapa? Ayo. Lah sing wayahmu lho sing satu kowe ke lho. Lah iya to. Ayo. Kita iki kudu nang sebelah lho. Melet to sing sesale. Tak tabuhan. Hah? Kowe salto tak tabuhan menunggu duit kok. Oh iya, bocah iki lecet ra iki. Dentak. Tang. Ciro. Dentak. Nenong netua. Tong nang gur tak dentung tak gur. Tak dentak gur. Tak dentak. Oslo. Ora. Langit langkat di saksi. Dentak. Gono. Kowe sing atraksi Apa? Musik India. Trompet orang gawe laras. Lah, Trompet tulo. iya ya wis.
belbis. Timbangannya kowe kortat. Lah enak larase aku kok iso. Jangan dikusuh. Tenanan. Kurang manis tambahi gula. Ora tiktokan. Kok tiktokan. Lagu itu ya. Kurang manis tambahi gula, kurang legi yo paten ora. Yo. Oh, slow. Oh. Velocity. Delok bocah cilik-cilik kaya ngono iki. Oh, ya Allah, ya Allah. Anakmu nglemi ana sik iki. Anakku kuwi. Lah kok udu iki sing ngendi? Lah kuwi bakong. Bakong kuwi. Aku mang request apa? Kurang manis tambahi gula. Wis aja mantul lah sawerane diuntal dhewe. Nah. Lah, Kowe ngelone apa? lah sawerane kok untal dhewe. Unta ndasmu tuku omah mbok jalur nek ono. Kowe bojo mendal. Kayak ben. Lah kulino kentai. Mateng malah gosong. Anakmu ki lho mi ono sik. Ora jane takui dhewe. Lah iya. tak tak video le. Ayo ayo iki generasi Bandar Alim kowe. Ora apa-apa. Arep siramu wong ayu. Kaya centro ning atiku. Sabar biyen-biyen aku kapsul apa saiki kuwi kapsul apa. Ini acaranya sih mas. Apa? Ular gedang ya. Ular gedang mulu. Jangan sombong. Karena aku jangan sombong. Tak pila. Nyapa kok pengen gak bilang? Saya mau.
Kangkuli nang saya mau perkara. bocah iki nyepelekne wong. Ora ngono lho, dadi wong bocah cilik iki nonton iki wis suwe. Ben ngerti perilaku saiki gendut. Lakune saiki ngene lho. Aja ngono. Kuwi berarti kaya lakune sapa? Buku-buku. Buku nah. Ucuk. Buku delok, bos perane ku ya, buku delok. Yo. Ora somo nyae-nyae. Kene ngenteni malah kaya bodyguard ora gur. Ngene kono kalah piro? 100. Ayo dulu saya. Ora enak lho. Tambahnya selawe bener. Itu karo iki. Wes luar biasa, kowe guyon tetep ditongane master kene tetep maju terdepan sehat selalu sentosa selamanya. Amin, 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 amin. Rombongan Rem ini tetap bersatu. Amin. Pernah membeda-bedakan. Bener, kuwi bener. Mas ketua Sinoman, Sino, Sebanun. Aku seneng mas. Iya. Ini loh Sinoman sing cinta budaya Bener, ini. bener kuwi. Nyatane ya apa ki duit-duit kas setitik tinggi nglumpukne rombongan reog, nglumpukne masyarakat Bandar Alim. Tapi keripik gedang, keripik telo, Lali aku ngomong. sithik edang waton rata. Pembaronge ya wis nyepak kabeh lah wong jame wis mepet. Oke. Kok bendina lali jane tak unekne terus lho kuwi. Lah donga lu kekai kerupian. Mas Robek. Selamat datang, Geng. Anakmu bawa kacamata bakal bulus. Robek.